Untuk kambil lur ki, tapi yo gemis lho, gemis. Gemis ukur-ukur. Ini bisa kita ngerti. Kebunnya si anu, kita. Anjo apa? Adik kal. Ya. Kenapa? Iya, betul. Lur, kambilit dawa. Kambilit dawa lur. Yo pas musim angin iki. Ki lur tadi angkrok sik menek anu masang tambangi. Ora ora aku sandal. Ora. Ya iki lur proses ngangkrok kambil iki. Iki 20 meter lho iki. Kayak teko audit. Ki wedhus e pira iki? Papat. Papat ki oleh 2000 to. Yo ora oleh. Ya ben yo ora titel. Hati-hati lu, angin. Aku mainnya saya bisa rawani, bisa tataran nyerangin. Mana sih yang dah lu? Apa ni lah, pan. Cah, dur banget lagi ambil ini. Rona kayak terupin kok? Ya? Gonongko, gonongko kui. Embung kayak ini bersiap bukan. Lain gonongko kui. Ambil sing rata aman kali ini kia ambil malam. Kita terus nampak coplok. Coplok. Saya titi. Murang saya tekokon. Yo, rada cerita di sambung. Ini pakai tekon. Jo, masa yang cair kui. Sulit aja. Wush. Woi. Kono ae. Ah, kuwi sing gawa gorok teko kuwi. Iki syutingan. Wis, wis tak syuting. Kemang turu, Dik? Turu apa? Ya, yelek turu. Wala kita angkat kater. Operatore lur gawa graji. Mampu. Lah ndak lek glugukan to lemes. Iye lek sing enom. Wis penak kono ae. Ambek kamu kowe ya, Nam. Abot aku. Ora kok gotong lah abot. Kok genceh mon. Hur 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 hur. Ya tadi cuplek bareng.
kombas. Tuh angin. Angin ke telur. Iki lengane entek. Kuwi lho kabel spion iki lho kabel spion. Crut crut. Ayo. Apa ku ya? Ayo. Ngarep. Ngarep, Mbak. Iya. Datang juk. Oke. Sigrebut, Pak. Iya, oke. Lah, kuwi ngeri ya icul ngono. Ono apa le nyang. Kono le dadar serapat gedang. Yo kaduan. Ono lho. Rono kumrono lho rubuhe. Ora. Lukura kok kayu. Ayo, dadal neh. Emak lambangan. Di. Lugu. Ndek kalau rasa gak berani ayo emak. Lek godhong ya. Api lho. Ya rambat-rambat ae plewe degan kuwi to, Lur. Sik Lur, dadak macet. Mesine. Kae tambah neh. Apa tidak ini gebuk kuwi? Iya. Iya ndak dale. Rupa iki. Pasang pondasi. Tungen dhewe kono ya. Enggak Pak nangka kanan. Tukone iki sono.
sampai lur sedinge. Wes 100. Alah. Takon rasanya apa gedang? Degane ajur. Becikal? Bengkah jedinge lur. Males cuwil cilik ngene saiki. Kondang lho iki standar apa? Ya suci kae kok kapan iki kok ambil iki. Endi sing garing nek. Gandul nasi tok lek kondang. Heh? Gandul nasi tok. Gua pari gua apa? Ya untuk cikal itu maksudnya kene-kene nih kalau masih tak gandul nih. Ya cok gandul nih. Apa sing garing to? Sing garing. Ya kok melihat